Dalang kondo bonan miji dateng siswanipun kengo ing kalungan wonten wigatos menapa nggih Paturun nyekecake kanggo numpina lenggah ya siwa kalungan nggih kasinggihan kados sampun boten kirang seca nggih kula ngandhepun ngasandika nggih Gus lan nyisaruni ra kepinakno anggo ngadhep marang panjenengan ingsun nggih dalang atus sampun boten kirang sekecah nggih kula marang yanturan sapa duka dalang kondo pun mengkoto siya kalungan wangi kono tamu mara gage gata kono nggih boten langkung tak kendhah mengkoto misana jare iku sapa kang dadi asmamu lan panjenenganmu Adi saka ngendi mara gage matur kang cetha. Nggih. Nek padipun tanggung kula menika kula Demang Kotrit. Jenengku Demang Kotrit nggih, kula Demang Kotrit kula ingkang saking negaring Purwacarita kula abdi dalem kaen Sinun Prabu Sri Mahapunggung. Lah sing mburi kuwi sapa? Waduh. Nek dangu kayan kula mangi Joko Sondong kula niku. Jenenge Demang Joko Sondong nggih. Kula iki saking negari Purwacarita. Kula kawula abdi dalem kayan Gusti kula Sinun Prabu Sri Mahapunggung. Mula prenjake nganten jebana tamu. Sajane kuwi gak apa. Joko Sondong karo Demang. Luhuripun mekaten. Mila kula jarang-jarang sowan wonten ing dusun mriki kula pirengaken menika naminipun dusun Timban. Ya iki desa Timban nggih.
kados wonten piyayi ingkang deduk wonten niku tiban niku Ki Dalang Kandhabono. Ya pancen iki nyangkut Ki Dalang Kandhabono iki mapan ning peduan tiban dikarep apa iki. Lugipun kula rewangi munggah gunung mujun jurang niku kula dipun utus sinten Prabu Sri Mahapunggung supados pun gawe pados jaran penguwatan. Awit sinten Prabu Sri Mahapunggung badhe kagungan upacara ageng-agengan niku badhe ngawontenaken inggih menika upacara penguwatan. Lajeng wekdal niku Ki Dalang Kandhabono badhe pun tangkat dipun aturi rawuh wonten negari Purwocarita supados dipun aturi ngruwat dhateng sedaya para kawulanipun ingkang tasih klebet mangka negari Purwocarita. Nggih menika kadosta ing Bedukan Beku ingkang mlebet Kelurahan Limbangan Kendal iki lah niku nyuwun Pak Agus nyuwun Pak Bayan menika nggih nyuwun pitulungan dhateng Sinten Prabu Sri Mahapunggung supados badhe ngempayun kabeh madosaken dalan penguwatan supados ngruwat dhateng sedaya warga Dukuh Beku Limbangan mriki supados tansah dipun paring teguh rayi dada wilujeng sedaya warga Dukuh Beku Limbangan iki wiwit sakmenika dumugi sakalipun ampun ngantos wonten setunggal dipun paring ayem tentrem agung rejekinipun panjang yuswanipun saged diduga menapa ingkang dados kayuanipun kayan buming Dukuh Beku Limbangan sak kotanipun pategilan saking sageta ing tetaneman sageta ijo-ijo sageta subur makmur saged kurang kami dhateng sedaya warga Dukuh Beku Limbangan supados sageta tansah ngathar rejekinipun ampun ngantos boga wastra tetaneman sageta subur makmur sageta wohipun saged mlimpah saged dados inggih menika mulyaken sedaya warga Dukuh Beku Limbangan kadosta kewan kanthi ngrisak taneman sageta sumingkir saking tebih bodho semua sageta sumingkir saking ing Dukuh Beku Limbangan ingkang ngantos taneman dipun risak dhateng tetaneman kadosta kethek-kethek babi hitam niku sageta sumingkir sageta inggih menika ampun ngantos risak taneman kagunganipun sederekipun Beku Limbangan supados sageta munduh pametunipun sageta sakathah sageta subur makmur gemaripah lojinawi kalkota rancun Dukuh Beku Limbangan niki niku badhe pun sedaya pitul dhateng Ki Dalang Kandhabono dipun aturi ngruwat nirmanipun sageta Durga Kalasena. Ya yen ngono wis tak tampa wis lha kuwi wis ngerti apa kang dadi karepmu. Lah kinten-kinten tanggapanipun pinten? Ya niku sing nampa job niki Dalang Kesoran. Ngerti cupaping duit mergo sing ngecake aku ya. Ki Dalang iki pae bacani tanggapan oke ya ditung oke, tanggapan sithik ya ditung oke dadi ya. Mergo uripe Ki Dalang ora awake dhewe kudu karo kanca prajogoto kanca kaitan kuwi mergo lagi kanca praitan ditindasi jurang mangkat wis cotho dadi wis mancinangan dan daya dinayang dadi sithik dum sithik